Tatin senyum riyen ampun caprut. Senyum kowe wis deleki karo Elisa. Sinden kok ora duwe sumeh blas. Mercucu wae. Waduh. Ana panganan yo mercucu. Alise barang sing enek-enek iki. Ngelih yo mercucu. Wareg yo mercucu. Wong masau kok kaya nyawang pitik arep ngendoke lho. Ya nek gang matke rasa dimatke. Ya aja ngono. Lah piye? Ya kowe iki konjur nesu. Wong kok sinden kok suget anaten. Iya. Ampun gerah penggale. Aku nek karo Pak Seno kudu gerah. Loh. Gerah penggale. Oh, gerah penggale. Sebabnya nopo? Aku ora cocok karo dalange. Lah cocok kok mangkat terus. Modar. Lah ya aku butuh ya. Oh. Modar syukur. Aku yo kae sing belani padake. Ya kono belani. Nek ora cocok kowe sing ora cocoke ora masalah. Ora cocok perkara apa kok mulai digenahke. Iya. Wong senengane kok ora tau genahke ning terus meneng japrut iki. Penonton ki perlu dikasih senyum yang manis. Penonton semene akeh iki nyawangin sinden senyum ki, mbuh nyenengke kena disawang. Oh, guyang iki kok. Terus jejere, kae rada edan kok. Buktikan bahwa Mbak Tatin memang sungguh menggemaskan. Enggak mau. Loh, kenapa? Ya inilah aku, enggak mau dibuat-buat. Oh ngono. Iya. Kudu ngene banget. Alise karo diunggah-unggahke. Oh, medeni bocah, engko nek ana bocah mlayu piye? Ya ben bocah do moro kok. Oh, tetep moro. Njaluk sangu. Moro pengen napuk kok. Ayo, ya wis dhewe-dhewe kok ana. Nggih karakter piyambak-piyambak. Sumeh, lemah lembut ngeten nika. Orisa kae ya disawang apik. Kene Orisa iki nek cara apa jenenge iki pemain bintang film luar negeri iki tak jenenge Angelina Jolie. Oh, Angelina Jolie. Jolie. Kuwi mergane lambene kan lembenge lambene cilik kan lembenge tekan kene iki. Oh, kuwi wis kas dhewe, ben ketok seksi. Meneng kaya ngene iki. Seksine malah ten riku, ten latinipun. Nek tak anu apa jenenge iki meneti kae wajah keibuan. Keibuan lemah lembut. Ya, ibuke. Kok kasih kinyis-kinyis durung ngono kerut-kerute kok 90 tahun. Buke. Nek sapa? Iki ibuke. Wahyu kae pancen ceria kae wonge guyang-guyu dhewe. Nggih. Soale cangkeme ra ono ganjelane. Selalu ceria. Nggih, Mak. Wah, iki ana pamundutanku diaturake. Oh iya, matur sembah nuwun. Minta gending perahu layar, Pak Sukardi, Pak Hardi. Produksi pupuk dan media tanaman alam subur. Nggih. Monggo diaturake ya, Mak. Iya. Nggih, perahu layar. Ya, nek Tatin ki pancen wis wengis. Iya. Dapukane iki apa peran bengis utawa antagonis apa? Be, apa kowe kebelet ngising? Kok bengis siapa, Pak? Bengis, belet ngising. Kok cangkemmu ki sing apik to? Bengis, belum ada kosakata di saya. Kasih tahu. Ngomongi bola-bali to, kata-kata siji kuwi. Loro sing kata-kata kotor utawa jenis ki aja diomongke. Nggih. Ngising. Bengis napa bengis? Bengis ki galak, kejem. Oh, galak. Oh. Bengis kok ngising. Iya, salah. Iki omongan cah nom-nom. Ha iya, bengis ya. Bengis oh ya. Kon gowo sa, aku ora arep akon ora cocok karo aku. Ora cocok ya rasa maju, aku tak lenggone piye? Lho, lah iki kok aja montok. Oke, ora masalah. Ora masalah Balio. Ning sesuk-esuk ora ngoyak-oyak amplop lho kowe. Lah ket mau kok ora. Wong kon pentas kok ora gelem kok anggere esuk. Aku endi, Pak? Lho, aku njaluk iki ngopo? Ya nek niat dideke iki mbok ya dialem sithik ngono lho. Wah, aku ki nek ngedeke alus ki ra iso-iso. Dialem kok dia. Ha, ngadeg ora. Ngadeg ora. Sing ngono iki kudune aku ya. Ayo. Oh, Mbak Tatin mainnya kasar. Ya ora aja ngono kuwi kok. Ayo kowe nembang. Nembang apa? Ayo, kok nembang apa gene ya gelem. Lah engko ora dikeki amplop aku. Kewajiban. Ora nyambut gawe kok kei amplop. Ambok keke Pajar ki main entuk pahala. Mbane keke kowe oke ora entuk pahala digrenengi. Wis pokoke sarwa luput engko dibukake. Lah tenan to, ming semene to. Ket biyen kok ming semene iki ora mundak-mundak.
Jane nggih sae sih Mbak Tati niku namung jujur nggih Mbak. Iya. Ayo dibawani pelok mau tibake perahu layar ki pamundutan. Yo. Nun. Oh nggih mengke. Mengke dipadoske cuweke. Nyuwun napa? Sambel kemangi. Oh nggih. Aku yo ngomong lagi digoleki. Derek metik, Mbah. Mengke nek entuk cuweke kula sambelke mboten. Nggih, meng pados riyen kemanginipun. Nggih. Arang saiki iki rekoso eno nek mbiyen ki wong njaluk lagu ki liwat buri kelir nganggo kertas dikeki apa to apa. Iya. Saiki ming wonten sambel kemangi nggih. Nek ora ngono ya liwat BA, ya wis cilaka ora. Iya. Ya ora apa-apa engko dicaosi. Ah, beres engko sambel kemangi. Iki ketemu coweke engko tak. Niki bawane napa, Pak? Aja turu. Ha pelok bom kok. Nggih. Aja turu. Sari kaki. Aduh suarane tekan ati. Wah. Wah iki entuk mungsuh kowe. Sinten? Kayak fans, Mbak. Sing kacamata lho. Oh, si Mbah. Eyang. Iya. Mantep nggih, Mbak. Suarane Mbak Tatin. Oh. Nggih. Kok gek mbok demo teh. Supporter tunggal. Lagi mau wis dinae 5.000 karo Mbak Tatin. Seneng aku nek ngene iki. Jelas sewengi ora bakal kendho tenagaku. Penyemangate jenengan ngenten iki to? Heeh. Ya dek neng totokan kae malah dikon lunga sing di omah aku semangat e. Ha kok iso? Aku gara-gara ki sing ngarep dhewe lungguh ki adicara salajengipun inggih menika ular-ular saking pinanganten kekalih. Aku sip nengke wae aja dijak lunga. Terus sing di omah diusir. Wah, hiburan e. Iya. Kowe iki ora ngerti kok. Aku iki nek prei ngundangi wong kaya ngono kuwi telu lho, no. Sinten? Tok jak ning omahmu, tak jak ning omahku wis tak kei pangan, kei dhuwit terus tak kon ngomong dhewe-dhewe. Ora ana sing gathuk babar blas. Wah, kuwi marai bongko pokoke. Aku ngono ning Malioboro, aku ketemu Diponegoro. Wah, toyo. Lekar-lekar aku. Lah iki aku ndek loro tak kei seragam no. Iya to. Wae anggere aku medun saka mobil ana wong loro nganggo seragam safari ireng kae. Kuwi asline edan kabeh. Ning wis tak weling nek nderek mayang meneng ora omong. Siap. Siap. Ayo terus. Kapan-kapan gek ken nganu Pak, joget ten nginggil. Sik niku wau. Endi? Sik niku wau lho, sik ireng-ireng niku wau lho. Wis esuk nek wis wani, Dek. Joget. Dek wis nyiptake bedaya pantek layar. Oh, bedaya pantek layar. Sesuk tak sebarke videone mesti. Aku nyetel pantek layar ki Dek teko langsung tulung sawang. Aku le guyu nganti kepoyoh-poyoh. Tak takoni kuwi apa e? Bedaya pantek layar, Pak. Ayo, terus Dit. Ngangel. Nganglang jagat Nyangking pokor nyangking pekor nane isine donga
kanggo hiburan kok no. Iya. Ya ora apa-apa kok ya. Aku tau nggawa wedok iki wudoe. Oh. Heeh. Nek seneng jenengan seneng ya? Ah, bojoku muring-muring digusah ya. Wis ora sing kaya ngono kuwi. Lah, seneng kok ya? Heeh. Terus dikon lunga. Sing lanang-lanang wae. Heeh. Sing siji sing pinter nyopir, sing edan sing siji ki. Oh. Mercucu terus nang ngomong. Iya. Wong malas tok edan ke to, Mak. Ben sengit tok aku. Sandang kelawan pangan yaiku bagian nipun wong meleksa barana rimo ya mangga yuk wong loro matur suwun. Matur suwun, Petetin. Nggih. Arep ndi kowe kok anjur? Lah, urung rampung kok wis arep. Kula kan apa? Ha iki pamainan sambel kemang iki dirampungke sisan. Nggih saking Mbok Demu kuwi lho. Heeh. Mbok Dik. Iya kae lho. Lah langsung keplok-keplok. Udu kuwi. Oh dudu, sing pundi? Sing ngisor wong Oh, sing ngisor. penonton kae ibuke sing nyuwun sambel kemang iki bendina mesti nonton. Oh, tak kira kuwi ne. Udu kuwi. Kuwi ora ngerti sambel. Wis bedaan lho, Mbak, mbok di kontrene sisan. Aja. Aneh-aneh ora. Ya. Wis bedaan ya. nggih. Iki uga disiarke streaming no. Ya, channel Dalang Sena karo channel PWKS Live. Sementara iki nek ora kleru 22.000 penonton. Wih, banyak sekali. Wes sakmene iki tambah 22.000. Wah, akeh banget. 22.000 penonton ki seluruh dunia. Seluruh dunia. Ya. Mangga diaturke sambel kemangi. Arep tok bawani Ratin. Napa manut, Pak? Oh, bawani men kowe iki cucuk le nyambut gawe. Ya. Mboten gentilane napa? Ora kowe aku pengen kowe aku nek karo suaramu. Aku ki nek mayang ora krungu suaramu ki semplah kabeh. Au. Aku to padake kire. Kok ning ngaran ngalem aku? Walah piye to ya. Iki mesti ada maksud. Ora ono. Ora ono. Ora. Kok ning ngaran? Ya ming kowe ben nyambut gawe, Pak. Apa kurang nyambut gaweku? Kurang. Oh. Ya. Yo, aku nek krungu wah janang kris kuwi muni. Mambiat nguruces. Oh. Ngapa ces ngences? Bruces. Ngences apa piye? Ngecas. Kalih Lisa nggih. Hah? Bawane berdua sama Lisa. Ya karo Lisa ora apa-apa. Ning pokoke kowe ana lho nek kowe ora nyuwara ki rasane kaya sepi. Ya. Mambiat mayang
Cas. Nek kowe wis gelem nyuwara ngono kuwi aku terus kaya Malik dadi Werkudara rasane. Ora percaya to? Wah. Kok kodone Abang bar napa wi? Ayo ki lar nyambel ket mau golek lompoke. Kowe kok entuk lombok. Iki lho ana tumpeng lomboke ambruk rene iki lho. Ha iki nek meng arep nggo mlonyohke cangkem ra ya ngono. Heeh. Ya. Terus oh Mbak Tatin aja gelem diplekotho lho kan lagi sebaris alah sak baris kok aku mau loro lho kowe malak kowe sebaris Mbak baris wae banyu wangine Tatin banyu nek swara pendhitne apik Tatin meneh. Iya. Diar. Apa sah? Ora? Meneh piye kowe? Oh, kuwi mau muni genderang iki lho, nek Pak Seno kan ces nek aku diar ngono. Ra, kowe nek aku modar ngono ta? Ora, kupingmu lah sing salah. Paham, aku maksud dengan kamu. Ora, kuwi perasaanmu tok. Ora sinden padu nengke wae. Perasaanmu tok. Ya ora apa-apa, modar-modarke aku ora apa-apa, Sah. Kapokmu. Tenan dudu modar. Apa? Modar ngono lho. Ben biasane kan Maksude Elisa ki kowe nyuwara dhuwur ki dir. Nah, iya. Tuh. Tenan. Oh, tuh. Wetan segara. Lah, piye swara pentit ki gemeske, Kak? Menggemaskan? Ya ta, Sak. Banget, Pak. Aku tuh adalah fans Tatin lover gitu loh. Satu kata buat kalian. Apa? Prek. Kadi prege. Iki menunjukkan hatiku loh, tulus loh. Gagasan saiki sinden ngono kon bayar pira wis. Monggo melu aku tak naik terus kok prek iki lho. Iya, lah wong kuwi ya menganu diplekot. Nek di mau dionekke besengut nesu, saiki diapik-apik nesu. Kudu piye? Apike kalian tuh modus. Kok modus? Modus sih. Jane elek ning muni apik aku ngerti ya. Lho ora, nek dhuwur ki pancen kowe iki apa? Ditakokke penonton. Nek dhuwur ki pancen Tatin ki gemeske. Nggih to sederek? Wow. Seksi Mbak Tatin itu suaranya seksi. Percaya, kayak Mulan Jamila gitu ya. Kamulah makhluk Tuhan paling seksi, yang paling seksi. Kok kaya ular seksi sekali. Yoncen suaramu ki ngono Mbak Iso. Enggak gayamu kok kaya ular lho. Ora iki terbang. Ah iya nek Elisa wangun ngono ki kok kan manut. Nek aku piye? Aku nyuwara krubyuk. Apa? Sing nyuara apane? Ambo kok anggere muni goyang kok krubyuk. Wah, aku nggawa banyu ya. Jaluk banyune. Yo. Aku meneh. Lho. Lah jare sebaris. Oh iya, Elisa, saya ndak ora, penonton Mbak Tatin meleh nggih. Oh.
Manut karo penontonnya. Orang bayar. Loh, jangan ini penonton ki iso marake sesuk ditangkap meneh. Ngono. Ya kan, masa aku wis dadi aku meneh? Loh, iki kan mergane dos kesengsen. Kamu banyak ngomong, Sa. Mencintaimu. Mencintaimu. Kula meleh? Jelas. Oke, iya ora apa-apa. Iya, aku ya kuat ya. Kuat ya, Pak ya. Boloku Tatin ki ampuh. Ngapa ampuh ngapa? Ora wis gek nyuwara kok malah bahas iki. Lar lan kidul alas angker. Ayo aku meneh Tin yo. Syahdu tenan. Kang kaliwiat Asa marai. wis ben mengke. Ya. Kang kaliwiat lewiat. Oh, le iso dawa ki lho. Le wajan. Belambiangan. Mbok meneng. Belambiangan. Ya, aja japrut. Ya, aja japrut, Pak. Sing bahagia kae lho tuamu masa depanmu lho kaya lah. Tua gundulmu kuwi. Calor iki ora iso rukun kok. Ya wis ben ora apa. Ya. Aja. Aja takon. Tanah India ku meliaring Taman Sari Nuswan Sik mbonang kok dadak njaluk kethuk Banyuwangi arep didure ndase kok. Golek tambahan ayo. Golek tambahan. Tambahan apa? Tambahan penyakit apa? Yo, mangga.
Sampeyan tekan riki ora arep tumindak apik. Ning sumedya tumindak elok. Ala kok olok. Ala ta? Iya, pancen mangkono. Wis kowe rasa ndadak kokean gunem sing tanpa gunane. Saiki ngene, niatmu piye? Iki aku isih membuka dialog menuju perdamaian. Nek kowe ora iso dijak berdamai kanthi apik-apik, ayo wis nuwun sewu, paripaksa aku nuruti sing dadi karepe Patih Sengkuni. Sing bibiti perkara kowe. Lah kok dadi kowe saiki iso muni dijak rembukan sing apik-apik. Mergo aku kilaf. Menungso iki kedunungan ina lali salah apes lan mati. Emosi aku. Durna muni kaya ngono mau aku emosi. Wekasan aku ora iso meper mubal babaling kanepson nganti aku kurang ajar nantang karo Begawan Durna. Saiki aku sadar bahwa apa sing tak tindakake iki memicu kerusuhan. Mulai ayo saiki rembukan sing apik-apik. Bapakmu tak tarine piye carane supaya gelem nang Ngastina ora ketamung sedela. Nek wis rampung pakaryane bapak. Nek kowe gelem, nek kowe ora gelem maksa kepengin gunakake kekerasan ya nuwun sewu. Ki Chris John iki mungsuh. Chris John iki sapa, Gong? Pemain bal-balan. Ngendelke Antasena apa dikira Kurawa wedi? Ayo monggo nek arep mlebu ICU. Aku wis ngelekke lho. Nek sampeyan nekat nuwun sewu, niki pancen wong peng-pengan tenan. Niki Kurawa ajeng nekat, Ndara. Nek Kurawa nekat, kowe ora melu-melu go jotosane kabeh Pakdi-pakdiku. Modar ora kowe. Aja mung Pakdimu, mbahmu Jatasana. Lho, mbahku sapa? Iki arep dhewe iki. Kok malah aku ditawak-tawakke dijotosi. Sertayu wonten dawuh. Wis ora kena dipringgake becik. Wajib ditegeli para Panakawan yen pancen Semar ora gelem tekan negara Ngastina. Lho iki ngestaken dawuh. Paman kula atur seminggah. Bagong ora gelem menake wong tuamu aja kelakon dosa. Karang kademel tak bumi angus. Silakan. Nek nuwun sewu lho nek kewalik kula ora tanggung jawab. Sampeyan ora iso gawe lara para wong-wong karang kadempel ning sampeyan sing morak-marik barisane aja diundang Bagong. Gene marganing patimu ketiban tangane Ndara Antasena sampya mati dening aku. Pun sekejake nggih. Wong edan ora. Nantangi kok njur minggat. Ayo Pakdi nek arep kepengin kewirangan mungsuh Antasena gene marganing patimu kowe Antasena.
Cocok tumbak jebol dadamu Antasena. Kabake gong tak tusuk. Mangkel aku. Sampeyan candak sirahe? Terus diwalik set. Si Surtayu wis Antasena, Antasena. Blut. Kena dada. Tembus. Tembus apa lagi dekoke? Tumbak tak usung nak nyem. Wah, asik. Ana ngonten tumbak tak dudut. Samploke sirahe Surtayu men iso salto kaya sampean wae lho. Malah kula melu mencelat e. Jenenge kowe urung kukuh bakuh. Durung sentosa awakmu. Jan gleleng tenan. Seneng aku. Gemes aku karo sampean. Wonge uncul aku uncluk kaya wong petuk dasmu kuwi. Nek temandang ampun ra jama-jama.